Kakang Jaramoyo, Kakang Jaramoyo, Yadi dan Moyo, ono apa sing dadi pengarep jin sakmene akeh iku sapa Kakang? Kula mawon. Kula sing dadi pangarepe mimpin jin wonten alas mriki. Kula mawon. Nggih, kula mawon dados pangarep boten napa-napa. Ora kepenak. Iki dimayu munggah menyang ing Kayang Solo. Sapa sing wajib mimpin bala jin piprayangan? Aja munggah ana Kayang Solo. Wah, tak unggami. Waton dewa ora bisa mutusi sapa sing dadi pangarepe jin tak obrake nang Kayang Solo. Siramu tanpa tanding ayumu sanalika den Krodopeksa kaliyan Sanjagiri Mata mungkin Dirgantara Betari Uma.
sang Bathara Surya lewang sawetaning kulon amadang alam keprameya wancine rosan bagas sang Hyang Bathara ngagem nyut sanalika sendhaket asra tunggal nanuwun kaliyan Kanjeng Ibu Dewi Rekotowati Dewi Rekotowati menika atmaja atmajaning Sang Hyang Rekototama ratu-ratune yuyungganan sanalika piyambaking Dredeg Dewi Uma boten saged debeti sanalika nyuwun dhateng Kanjeng Eyang Sang Hyang Rekototama sanalika ger dados tangan papat Dewi Uma boten saged majeng kecandhak wonten ing ngarsaning Sang Bathara Guru paksa kados ngaten kula boten saged maju ngapa-ngapa majeng panjenengan candhak majeng edo panjenengan cekel kula ngawuh inggih sampun cepeng lho kita kok duwe tangan papat kaya ngono wong ayu Bathari Uma lagi ana lumaku lho kula madosi kados pundi lho kula ayo mubeng ana ndukure jagat yaiku numpak sapi kuwi iki arane Lembu Andini ayo bebarengan wong ayu nanging kula mboten menapa-napa yo perkara iku anu durus ana mburi Dewi Uma manjing ana gegere wontenaning titiane Sang Hyang Bathara Guru Lembu Andini sanalika mungkin dhateng ing Jumangkara Sang Hyang Girinata neteh Lembu Andini asmane sesarengan kaliyan Bathari Uma boten kenging wase yang ngamong tuwuh kersane Hyang Wasesa tunggal wonten angin ingkang langkung-langkung ageng angin dadi angin niku natep dhateng jari Bathari Uma ketinggalan kelengkap kan lah dene danu sasodanu wabise tegese pupune putih templak boten kiat ngempet bawa nafsuning Sang Hyang Girinata saking ketinggal wabise Bathari Uma sanalika merotoh ana ing samudra sanalika aku kok kaya ngene
kuwi sapa ya sing dadekno aku ana ing telenge samudra iki. Lah banjur jenengku sapa? Aku iki anake sapa? Wah tak dolekane wong tuaku do Kanjeng Rama. Kula niki anake sinten kula niki? Jare kula ngantos nglingkap. Panjenengan boten kiat ngempet hawa nafsu panjenengan. Nganti kono panjenengan dalem dawuh wonten ing tengahing samudra kidul kepulauan. Kula nyuwun samudra pangaksana inggih kepulauan. Yo, Betari Umo. Wonten sing adawuh jaramu ora bisa ngladeni apa sing dadi nafsuku nganti koma kurutuh ana tengah samudra. Pancen nyata diutusi pati widodari. Sifatmu kaya dene raksasi kanan. Sangan kok dari sadoger dados raksasi nyuwun senjata pitulungan Kandewa. Kula ngampus dados raksasi tegese Buddha wadon. Kula mboten saged nika ngladosi kan panjenengan dalem kepulauan kula nyuwun samudra pangarsana. Bodipun mulyakaken kepulauan kok dados widodari ingkang ayu kados ngaten niku lho. Lah kok eleke kaya ngene. Anak ulun iki ngono lakon. Lakon iku ora kula dhisik wae maneh. Siramu tak paring asma yo. Kula nang diparing asma apa? Betari Durga siramu. Ya nini permono. Siramu nuduno ana ing alam donya. Yaiku ngrakoni bangsa jin. Priprayangan ilu-ilu Banaspati genderuwo tetekan. Ngratono ana ing yaiku alas Agrasana. Siramu bisa mukti ing kembene. Kula nyuwun pangapunten nggih Prabu.
pengadilan kekulo bangsa jim priprayangan ilu-ilu Banaspati boten wonten ingkang mimpin menika boten wonten ingkang dados pangarep menika sinten kekulo ingkang dados pangarepipun bangsa jim tegesipun ratune jim niku anak ulun Jaramaya duwane iki kekulo iki dina ulun ora bisa mutusi bab kanan iki mergo kanane ratune dewa Gunung Kondur saka ing kahyangan Jogesa wah ana dewa tak obrak-abrik kok keparep
belajar. Belajar belajar. Kok bendino melok? Wah, iki kaya apa nih? Dewa, ora ana bisa mutusi sapa sing dadi ratu ana bangsa jin, ana alas Agrasana iki. Wah, kula mawon. Kurang ajar. Apa iki sing gawane jin? Iki ana buta wedok. Jeramu sapa? Jeramu sapa? Wangi mlebu ana ing bangsa jin, yaiku alas Agrasana. Jeramu sapa? Lai. Yen pancen nyapa siramu kepengin dadi, yaiku kepengin ngerteni sing dadi jenengku. Ya kok Betari Durga Yonini Permoni. Wah, setiamu apa? Setiaku ngerakoni bangsa jin makaparat apa wani karo aku. Lah yen pancen nyata kaya mengkono siramu gak bisa tangi ana kene sanaika mandi basani robotan kono. Dadi tamu moyo wonge Kakang kula iki ngoten boten gadah kekuatan menapa-napa. Samenika monggo anut mawon. Inggih menika ratunipun bangsa jin. Ratunipun bangsa demit sapitunggalan monggo. Monggo nyembah Kakang. Kurang ajar. Siramu wani karo Betari Durga padha karo yaiku sotok sapa jenenge prek. Kok marane sujen karo niku. Anjene kebladhet kok garing wong kok. Wah, wone nggih panjenengan ulyaaken Gusti Ratu. Kula niku sampun anut menapa ingkang dados kersa panjenengan. Kaya jati niku mandi basane koyo jati niku. Gusti kula Ratu Betari Durga Jaramaya sampun anut kaliyan panjenengan dalem. Wonge Gusti Janumaya inggih ngaten. Nanten napa aku dikersakno dewa. Yo terus ngerakoni kok jengger prayangan. Yen pancen kaya ngomayo kondur menyang ing yaiku pasetan gondo mayit ya sirano.
Kalian kuno kawan dapat alas klampes ireng bejang ing tembe kangge nurunaken swijining manungsa ingkang sejati tulis sanjang Bathara Snu bejang ing tembe sanalika lalampahan menika den arani Kilurah Badralaya mudhun ana ing alam donya kesinaran tirta pertanda kaya ana Pandharawina bujana pangituning kekayon